tengeng ya dur terus. Lah, kencengan dari kecil. Wong kon-koncone. Tur 5 menit ae kok. Kuwe iki mangsan. Bodoh lah lelek. Tas kita wedi kok ngendi jane iki sing ngobori rendak tiket iki anjane. Ini ya. Wanita ngobori ini. Aku jualan ku api woy. Gila, umpan api asok. Alis biar tuku wawu. Iya, alis biar tuku wawu. Alis biar tuku wawu. Tunggu tanah ya. Ini juga tak malu. Tak temu nih. Iklan bener sopo ya. Kambine Rudi. Kambine apa? Wadok-wadok, Des. Hah? Kambine Rudi. Angel. Kambine bojone Rudi. Angel. Iki opo lho? Cuk. Peh duit kok karek nyetak. Oh. Opo ta iki? Lek ayo lek lho. Lelek blonjo kakean. Wah. Sen. Baru komune kudune iki. Sore jenengku sak ngono lho. Mari aku sak ngono. Lho, wis dikek ilek ngono. Entek to. Mas entek. Abu-abu. Awas, untuk alur. Eh, iki lho nggih nonton mercon kok. Pak Jon iki aku pun pulung. Iki tak tapatenane lek nunggu. Piye? Tunggu. Awas lo Mas, awas lo Mas. Hati-hati alon-alon. Hati-hati lo sing. Kondisine kondisine balon piye kuwi? Endek po. Prandek, ndek. Ngetan kok. Ngetan. Aturan ngetan. Ngetan. Ndi sing? Mare motone abang lho iya. Sing. Iki ngendi iki? Tekok kene mboten abang kowe, Bos. Tekok kene mboten talekno neh teh. Kowe mbok ngono talekno ngono. Nah, terus. Iki kok bapak paling terus. Sak kepok. Thank you.
angel esok ku. Terus ini.